Manusia tanpa musuh berarti dia manusia tanpa kualitas. Wong Jawa ngarani becik ketitik. Sapa muni ala rupamu? Tuapuk lambemu. Becik ketitik ala rupamu. Ya Allah. Jadi konsekuensi niku wau. Menjadi yang terbaik dalam pandangan Allah, menjadi paling hina dalam pandangan diri sendiri, dan menjadi orang yang sewajarnya di dalam pandangan orang lain. Kula iki sakjane nggih urip mun sak wajare. Kula iki mangan ya mung sak piring. Kula iki lak ngising ya padha karo jenengan ya cewek dhewe. Jane wis wajar itu loh. Loh, kula niku lak babakan mangan, luwih akeh mangane santri tinimbang mangan kula. Apa meneh kula niki rajin poso. Kula wau poso. Kula niku lak poso Dawud. Wis 9 tahun, tahun ke-9 iki. Sedina poso, sedina mboten. Dadi kula dhewe kadang-kadang mikir, sing tak lakoni ora wajar ki kira-kira apa? Ngoten. Sehingga kok banyak kemudian wong ngiri. Makanya sekarang saya punya prinsip, kalau ada orang ngiri, saya ke kanan. Wa asyhadu wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa ana lan sak temene Muhammadan Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Ini juga merupakan satu konsekuensi bahwa awake dhewe niki kudu madhep mantep nderek Kanjeng Nabi. Nah, jadi ngeten lho Bapak Ibu. Awake dhewe niki kudu bener tapi aja rumangsa bener. Kula niku ngeten nggih. Niki enten Pak Sapi ini, gurune bocah-bocah niki. Kula iki ngrumangsani sak janjane salah kedaden. Kudune idealnya itu ngalim dhisik baru kondang. Kuwi luwih apik tinimbang urung ngalim wis kebacut kondang. Lah kula niku salah kedaden. Ora ngalim kebacut kondang. Gusti Allah niku ngondangke tiyang, masyhurke uwong, memviralkan orang. Niku tolok ukure ora kudu ngalim. Lah cara wong Arab niku ana pepatah ngeten, bul ala zamzam fatu'raf. Kencingilah sumur Zamzam maka kamu akan menjadi terkenal. Umuman kene, keplaklah sirahe Mbah Kirun maka kamu akan terkenal. Neng terkenale ora mergo prestasi tapi mergo sensasi. Jangankan kok ngeplak sirahe Mbah Kirun, kula nyekel ndase bojo kula mawon viral. Mau ngemek tok. Kuwi baru sirahe apa meneh tak mek. Mereka nggak tahu kalau di dalam kamar tuh yang saya pegang tidak hanya kepalanya, tapi juga lain-lainnya. Niku nek umur jek enom. Nek umur jek enom sampean kalih-kalih bunyai ngoten niku wis anu bareng kula swidak papat ngeten. Demek ya ora, nyenggol ya ora. Nyawange wis lulak. Wong Gus Miftah ngendika ngalim dhisik lagek kondang. Mongko Gus Miftah kebacut kondang lagi menuju ngalim. Nek kula benean niku Anu melebihi kecepatan. Dadi sing dijak ngomong, sing dijak ayo bareng-bareng ibadah ki jek mandek, sampean wis persnelenge wis melebihi 100 kilo. Niku wis dilakoni nek penan pengen nyimak Gus Dur. Gus Dur menika melebihi kemampuannya pada zamannya. Akhirnya wong ra tahan, ora mudeng, sami apa yang dilakukan Gus Miftah hari ini melebihi batas kemampuan orang yang lolak-lolok kuwi mau. Gusti Allah arep ngundangke wong nguncing ana sumur Zam-Zam, kowe engko kondang sami. Gusti Allah arep ngwerjeni rezeki wong itu tidak diduga dan tidak dinyana-nyana. Tumekaning pati rezeki, jodoh, wahyu, derajat lan pangkat kuwi ana genggemane Gusti Allah. Nek arep maringi rezeki mung mergo kata-kata goblok iso umroh, iso entuk sakmono kae. Diambil positifnya. Sami maune ya mung danrem iso awor jamaah ngene iki, suwe-suwe ya iso jadi jenderal, iso kelakon. Itu Gusti Allah. Begitu. Aku akhirnya ndongake Pak Danrem. Danrem langsung bisik-bisik kalih kula. Piye, Mas? Perasaan kula mboten penak, Gus. Lah napa? Iki muji mesti kon nyawer iki. Yo, yo, yo. Wong kula niku kalih sampean yo sampean pirsa. Wong iki nek berjuang kanggo agama, rejeki urusane Gusti Allah. Nuwun sewu dan saru, saru, saru. Gatekne Gus Miftah. Sing mikir ya ora danrem to, ajudan to. Jenengan niku mirsani Abah Kirun teng TVRI tahun pinten? Hah? Wis tahun 80-an to nggih? Nyatane nggih awet. Tahun 90, tahun 87 ngantos sak priki. Ning ya sok-sok nelongso kok, Gus. Ngeten iki ya enek sing tekok sing ora ngerti. Pak Bagio, Pak Kolik pundi? Ayo tetep tak wangsul, sampun meninggal. Lah kok ngalih kali ngingeti kula. Lah kowe kok urung kira kok. Matane. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Niki contoh orang yang memahami syahadat itu contohnya kalau wenek contoh yang paling kekinian. Pak Presiden Pak Prabowo. Coba diingat-ingat nih. Begitu program makan bergizi gratis sudah mulai dijalankan, banyak beredar video di TikTok menyampaikan terima kasih Pak Prabowo. Itu kuatah. Ketika Pak Prabowo melihat tayangan-tayangan itu, apa respon Pak Prabowo? Jangan berterima kasih kepada saya, karena ini kewajiban saya sebagai seorang presiden. Itu pengejawantahan dari syahadat. Pas acara teng Magelang, retreat para pejabat nih, Pak Prabowo mengatakan begini, jangan setia dengan saya, nggak usah setia dengan Prabowo, tapi setialah kepada merah putih, setialah kepada negara kesatuan Republik Indonesia. Niku lak wong paham syahadat ki ngoten niku. Karena beliau tahu kabeh mergo kersane Gusti Allah. Itu adalah puncak tauhid. Maka ketika Pak Prabowo dinyatakan menang, yang disuruh berdoa saya di Istora, kalimat pertama di hadapan Bapak Presiden terpilih saya menyampaikan inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Pak Prabowo jadi presiden karena dikehendaki oleh Allah. Selama menjabat presiden diawasi oleh Allah dan besok pertanggungjawabannya langsung kepada Allah. Ada orang terima kasih malah beliau protes. Bukan, ini nggak usah terima kasih sama saya, tapi ini karena kewajiban saya sebagai seorang presiden. Saya napa mboten? Berarti awake dhewe tidak salah pilih seorang presiden. Semoga Pak Prabowo panjang umur. Amin. Lanjut. Wa iqamis shalah. Islam kenapa dinamakan Islam? Karena Islam yang kedua dibangun atas wa iqamis shalah, lan jumenengaken salat. Mendirikan salat. Niki kula suwun tenan niki. Sekarang itu lagi ngetren derek solawatan, derek majelis. Solawatan nganggo bendera gede-gede diubeng-ubeng Rasulullah. Nah, itu benderane dawa gede-gede kae. Aja nganti rajin nekani majelis tapi kelangan salat subuh. Ini Wonosobo. Wonosobo itu berangkat dari Wonosobo jam berapa? Jam 8 pagi. Nanti pulang sampai Wonosobo jam berapa? Jam 3 pagi. Yo aja langsung turu ngenteni salat subuh. Oh, langsung ning pasar. Lah makan ning pasar jam pinten? Jam 3. Subuhane teng pundi? Teng pasar. Berarti salatnya sunat tahiyatul pasar. Sholli sunat tahiyatal pasari. Pasar. Subhanallah. Oh, teng pasar teng musolae. Keren. Oh. Niki saking Wonosobo niki setiap Ahad Pahing mriki, Bah. Nganti dilokke santri Abah Miftah. Peranaan. Wong nah, desane Wonosobo nggih bener. Wa ki ora kuciwa, na ki wektene ana, tur mesti sobo ning pengajian, sobo ning ora aji. Dadi wektune tetep ana, ora lewa-lewa, tetep sobo melu jamaah. Ya kela. Napa kok Wonosobo niku nganti tekan ora aji? Soale wana ki artine alas, sobo ki artine lunga. Mila Wonosobo kudu sregep lunga. Lara lunga-lunga dadi wong alas wana. Healing kayane, healing. Cah desa ngomong healing. Ya Allah Wonosobo. Jenengan dodol napa? Mie ayam. Kalih kupat tahu. Kula wingi tuku mie ayam, begitu diaturke teng kula, kula kaget. Gari ayame ra ana mine. Kula takoni bakule kok ora ana mine pripun? Nggih, Bah, mine didudule karo ayame. Neng niki enten berita viral. Napa, Bah? Mboten angsal urusan kalih mie. Ora oleh mangan mie. Mie napa, Bah? Mikirke bondone wong liya. Mikirke bojone wong liya, apa meneh mimik susune wong. Apa maneh misuwi maratuwa. Sing paling abot misui bakul es teh. Mimi. Napa bedane soto karo siti? Soto niku mine putih, siti bakul soto. Bakul soto. Bakul soto jenenge siti. Nek kula nggih mboten. Napa, Pak? Nek mie niku, nek soto mine putih, nek siti ya ndelok umure. Nek umur 70 kok jek irenge prek. Sepil mbahmu, sepil lho. Nah, konsekuensi dari Wa iqami shalah, jumenengaken salat niku ngeten. Saya kemarin ngaji di Mabes TNI kali Pak Danrem niki. Delok lagi kula lagi bingung ngajeng ngaji napa. Ning dalan niku ana wong WA. Babakan salat. Sing ditakokke babakan piye carane salat khusyuk. Ini menyambung kali bahasan arba'in niki. Qala al-Imam Al-Ghazali, idza lam yastati'il musalli ay yakhsha'a fi jami'i sholatihi yambahi ay yakhsha'a fi salasatin mawadi'ah. Niki mang rungokke, muga-muga kabeh iso salat khusyuk. Amin. Salah satu keajaiban salat itu adalah bisa menghadirkan barang yang sudah hilang. Golek kunci motor ra ketemu, begitu takbir Allahu Akbar dadi kelingan. Oh, kuncine ning dhuwur lemari. Aku ki tau goleki sempak ra ketemu, bagian salat malah kelingan. Sempakku mau neng ndi yo? Begitu Allah, oh keliru, wis tangguh. Kelingane malah pas salat. Sing lucu bundai, salat wis entek salat subuh oleh sak rakaat. Kelingan, bah, kan durung adus. Ora kelingan. Oh iya piye? Lah wis Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd. Lho bah, kan dereng mandi. Kula nggih nate. Nate, Mbah. Ben salatku ora keliru. Benan wau lah urung keramas lah, urung adus salat lali. Nek kula niku kula dhisikke nuwun sewu ra kemresik, adus sik lah. Begitu wis sawor, lho aku mu ra urung adus, urung apa? Lah kula dhisikke adus wudu keturon. Ya wis ora piye-piye kok dadak. Wis akhire ya gagal ti aku yo. Salat niku benan ngendika kula niku ngalami wis jaman cek loro-loro ora gablek apa-apa, mangan iwak pitik niku tahun sekitar 80 larang-larang iwak. Rompok melih tahun 70. Kok ndelalah ditukokke iwak pitik kalih mbok kula dikek meja. Iki lho lawuhmu. Omah kula nu cilik, kula salat. Wis ora konsentrasi blas. Allahu Akbar, kucing mara. Wis kene iki wis. Jebul yo akhire slamet. Pas anu badhe rukuk. Allahu Akbar. Kucinge ngalih terus ya. Iwakku slamet aku. Lah ngenteni rukuk baru takbir niku kesuwen. Dadi lak jenengan ajeng mangan ditinggal salat. Kok ana kucing teko, niku bar Fatihah sing mau waca mang surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Insyaallah salate rampung iwak asine aman. Niku nek jamaah liya. Lah nek kula ngoten, kucinge ngalih kalih noleh, iki gek lakon apa to? Ron ron. Pak Danrem bujeng enten regane lho, Pak. Golek hiburan ngeten iki angel lho, Pak. Penjaran wis nggih, Pak Danrem Madiun. Oh 501. Wah, orang hebat-hebat. Iya, Abah iki senajan to Pak Danrem to ning Madiun lali. Soale ora tau nyangoni. 501 hebat. Idza lam yastati'il musalli ayyakhsha'a fi jami'i sholatihi. Ketika orang yang sholat tidak mampu Khusyuk di dalam keseluruhan salate. Jadi lak jenengan ra iso khusyuk antara awal sampai akhir. Jadi lak salat niku definisine muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim. Dimulai dari takbir, diakhiri dengan salam. Kok sepanjang sholat niki jenengan ra iso khusyuk seluruhnya? Yambaghi ayyakhsya'a fi salasatin mawadi'a. Hendaknya sayogzone sebaiknya minimal bisa khusyuk dalam tiga keadaan. Mangeling-eling nih. Dalam tiga keadaan. Kapan mawon niku? Pokoknya liyane ora khusyuk wis ora apa-apa, sing penting pas telu niki jenengan kudu khusyuk. Minha nomor 1 nggih. Ingda qaulihi inni wajjahtu wajhiya. Pas maca kabira niku lho. Pas maca inni wajjahtu wajhiya niku kudu sing mau eling-eling Gusti Allah. Soalnya nyuwun sewu, inni wajjahtu wajhiya niku artinya napa? Kuhadapkan wajahku kepada zat. Jadi inni wajjahtu wajhiya niku ora kena ngeling-eling liyane. Ora kena ngeling-eling apa maneh bojone wong. Bojone dhewe memang ra entuk. Sing dieling-eling namung Gusti Allah. Inni wajjahtu wajhiya. Kuwi kudu khusyuk. Tempat pertama. Pokoknya seolah-olah begitu jenengan ngendikan ini wajjahtu wajhiya di hadapan jenengan niku langsung diawasi karo Gusti Allah. Inni wajjahtu wajhiya. Kuwi kudu khusyuk. Soalnya napa? Itu betul-betul awake dhewe pasrah tawakal tafwid marang Gusti Allah. Ngomane jenengan duwe masalah kaya kula wingi. Begitu ini wajjahtu wajhiya, seolah-olah Anda pengen mengatakan, ya Allah, zat ingkang maha agung pun kula pasrah masalah kula kalih panjenengan. Mila hikmahe kathah. Sakniki kok ana wong WA kula, napa DM kula teng Instagram. Gus, didoakan saya dibully sama tetangga saya. Jawaban saya gampang, kowe mung siji, Bro. Aku wong sak Indonesia. Lah napa kuat? Ini wajjahtu wajhiya. Dadi jenengan kudu fokus bahwa di hadapanmu ada Allah. Nomor 1. Khusuk sing nomor 1. Sing nomor 2, ingda qaulihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pas maca Fatihah. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu kami menyembah, wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamu saya minta pertolongan. Sing niku kudu khusuk tenan. Mila jenengan duwe masalah napa mawon, pas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bang bayangke. Apapun masalahku ya Allah, Engkaulah yang akan menyelesaikan. Apapun masalahnya ya Allah, Engkaulah solusinya. Kula dagang kok ketoke rapek laris ya Allah, sing iso nglariske namung jenengan. Kewajiban kula namung dodol, soal payu urusane panjenengan. Ora samara teng dukun. Jenengan lak dagang ora payu njaluk penglaris dukun, malah tuna. Soale dadak ngetokke amplop nggih bayar dukun. Nggih napa mboten? Enten jaminan mboten bar sowan dukun langsung laris? Malah bayar. Apa ibu-ibu Zianis di rumangsa ora ayu sowan dukun njaluk pasang susuk. Kowe kelangan duit nggih bayar susuk, raimu malah remuk. Lah pengen entuk susuk gampang, bayare dilebi. Mesti susuk. Wanusuki. Iki calemu wirawir kok ngindak-ngindak iki lho ya Allah, masake ibu-ibuke iki lho. Jadi YouTuber sak Indonesia niku sing paling gede Mas Fadil. Ora gede subscribere tapi gede awake. Tapi wong sakmene mbane benjang sing mlebu surga mesti pertama kali Pak Fadil niku. Soalnya napa? Karena orang masuk surga itu berdasarkan beratnya amal. Beratnya. Jadi paling berat nih kok soalnya. Inda qaulihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jenengan iyyaka dumateng panjenengan Gusti, na'budu kawula manembah. Wa iyyaka lan dumateng panjenengan Gusti nasta'in, kawula njaluk tulung. Niku enteng. Dalam dua keadaan itu kudu khusuk dan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sing nomor 3, inda qaulihi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitu jenengan tahiyat nih kok, pas ngucap assalamu alayka ayyuhan nabi, jenengan bayangke bilih saat itu kita sedang mengucapkan salam kepada Kanjeng Nabi. Aja mok padake karo selawatan pas ngoten niki. Lah pas ngoten niki kudu happy, seneng-seneng mboten napa-napa. Tapi pas salat niku assalamu alayka, seolah-olah tengah jeng awake dhewe niku ana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dalem uluk salam kalian panjenengan. Kanjeng Nabi kula umatin jenengan. Kanjeng Nabi kula nyuwun syafaate panjenengan. Kanjeng Nabi kula nyuwun pitulungane panjenengan. Lah, tiga tempat niku kudu khusuk. Diulangi, siji pas maca napa wau? Inni wajjahtu wajhiya. Nomor 2 pas maca napa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor 3 pas maca napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi sing arep mualaf? Ndi sing meh mualaf sapa? Ah, sini. Kemarin malam saya juga mensyahadatkan satu orang. Sekarang ada lagi yang syahadat. Alhamdulillah. Nih. Piro sisi apa loro? Setunggal. Sini nduk, sini. Nama Sisilia Dewi Kumala Sari. Sisilia, perempuan dari Bantul, agama sebelumnya Katolik. Mbak Sisilia yang mana? Sampean. Kenapa pengen masuk Islam, Duk? Alasannya apa? Karena saya ingin satu keyakinan dengan ibu saya. Loh, ibumu udah muslim, muslimah? Iya. Iya. Kamu beda agama dengan ibumu sejak umur berapa? Saya dari lahir ikut, karena ibu itu aslinya muslim, dari keluarga muslim, terus nikah sama bapak, terus pindah agama ikut bapak. Nah, ikut bapak, terus kamu Ya. Ikut bapak agamanya? Ibu juga ikut Katolik, tapi bapak udah meninggal. Terus ibu kembali muslim. Iya, selang berapa tahun ibu pindah muslim, tapi tanpa sepengetahuan anak-anaknya. Sehingga sampai Sembunyi-sembunyi. Sembunyi-sembunyi muslimnya ibu dulu, baliknya muslim sembunyi-sembunyi. Iya. Oh, kamu tahu ibumu kembali muslimah kapan? Kalau nggak salah waktu saya SMP. Waktu Mbak Sisilia SMP. Iya. SMP itu agama masih agama yang lama? Masih. Sampai hari ini? Iya. Oh. Kamu nggak diprovokasi sama ibu? Wah melu aku wae gitu nggak? Nggak dipaksa sama ibu? Nggak. Ibu juga nggak maksa sama dia? Ini ibunya? Bukan. Oh, tapi kurang mbok yo meneng wae. Lah iki ngene-ngene tak pikir mbokne kok. Ibunya sekarang? Ibu di rumah karena jaga adik. Tapi kamu tadi minta izin sama ibu? Iya. Terus adik-adikmu sama atau mbakmu agamanya juga? Kebetulan saya 3 bersaudara, yang kakak pertama juga udah nikah itu muslim, dan kakak yang kedua udah nikah tapi masih Katolik. Kamu belum nikah? Belum. Cie cie cie. Kowe ngopo? Sing gelem karo kowe sapa kok nggih aku kok lho. Aku ki ati karep tapi wis mampet. Mbak Sisilia sekarang mahasiswa apa kerja? Udah lulus 2022, sekarang kerja. Sekarang kemarin kuliahnya di mana? Di Universitas PGRI Yogyakarta. Oh, sekarang kerja apa? Jadi customer service admin. Oh, customer service. Perusahaan apa itu? Di PT Si Cepat. Eh? PT Si Cepat. Oh, PT Si Cepat. Bus ini kayak. Si Cepat, Si Cepat. Si Cepat perusahaan. Si Cepat. Yang jelas nggak ada paksaan dari siapapun. Tidak ada. Karena kesadaran sendiri. Iya. Ya. Ya. Kita saksikan pembacaan dua kalimat syahadat dari Mbak Sisilia Dewi Kumalasari yang masuk Islam atas keinginan sendiri. Kan rumah kamu mana? Imogiri. Iya. Kenapa nggak minta tolong Pak yang di sana aja untuk mengislamkan kamu, kok harus ke sini kenapa? Karena ibunya calon sering ke sini. Iki calon mertuamu, cie meneng wae kuwi ngomong. Tapi kamu masuk Islam karena nggak dipaksa sama calon suamimu? Tidak sama sekali. Oh enggak ya. Kowe tak dongake muga-muga rabi karo rondo sing jilbabe abang. Sinten, sinten? Sing jilbabe abang kan rondone ra iki. Sinten namine? Bu Penny. Kae gelem ra kae rondo kae kowe. Mantap jeneng. Ya Allah. Ya, diterukan, Dok. Asyhadu. Asyhadu. An. An. La ilaha. La ilaha. Illallah. Illallah. Wa asyhadu. Wa asyhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Saya bersaksi. Saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa tidak ada Tuhan. Bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Melainkan Allah. Dan saya bersaksi. Dan saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Utusan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma nawwir quluba binuril iman. Allahumma nawwir quluba binuril Islam. Allahumma nawwir quluba binuril Quran. Allahumma nawwir quluba binuri sayidina Muhammad. Allahumma nawwir quluba binuri hidayatika kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Mbak Sisilia Dewi Kumalasari, Anda sah menjadi seorang muslimah. Mulai malam ini dosa-dosamu yang telah lampau semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya malam ini kamu yang paling bersih. Maka doakan kami semua, mudah-mudahan kami semua menjadi orang yang baik. Amin.